Solo
berkunjung sekianing berobri aku poro-poro ingkang sampun hangesto sambur pidakos pakur marang kula suninggal sengkar saking sasono walagahan saking sasono walerman tumuju wonten ing madyaning pagelaran tresneng pirat moyo tinampi sing roro sriyane senadyan wekasan mira bisa prateng lekno hang labuh negara wang sopati nalika iki kapepahing madyalaka dobrang tanding lawan pinatsingga katresneng pirat moyo Oh.
prasasat telesi atiku sing ake kebasaan udan kan nyirami bakalan kering nalikaning wayah esok Pacitan anggato tak rasa kaya sih tresnamu ing sakwengi kae sumringahe panyawangmu prasasta lesi atiku sing ati rambi patekalan kering nalikane fajar esok nyumirat madangi paredan trenggale angeto tak rasa kaya sing tresnamu ing sak wengi Soyongetan golek sing rata ya entang wangun lintang wampak ngenteni kakakmu marang megah engkang kosong
jroning sepi sepi sangmu abong tansah katulung wayahanku dok nepas wong ayu lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanku kakang mas katresnanku papasane ngeten bisa pinuku dah kene genti saben dina mung kalamun jroning sepi sepi sapu amung tansah katulung wewayahanmu Dene mas wong ayu Lali-lalitan Saya ngerang Harucin hati Lalewa Mawang bagus Tahanasaku sake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu mangka kang mas katresnanmu bebasane atane bisa Bapak Tukiman, lekak kaget berikan sawat awes Panglipur Sang Pusaka oh,
Oh.
Apa kowe? Oh, ah.